Sebelum menonton videonya, pastikan Anda sudah menekan tombol like dan subscribe. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedulur Prawayang channel, kembali maning karo aku. Aku kepeng arep takon-takon maring narasumber sing biasa arep takokna. Nah, nangkene aku biasa menyediakan pertanyaan-pertanyaan. Sapa ngerti panjenengan para sedulur sing duwe pertakonan bisa nggo bahan nggo ditakokna maring narasumber aku iki lho. Ya iki langsung bae arep takokna maring narasumber aku dewek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mbah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kisturunge aku njaluk pangapurane teka maring panjenengan maning, aku ngganggu waktune panjenengan maning. Kene-kene aku kepengin takon-takon tentang masalah satrio piningit maning iki lho, Mbah. Nah, sing arep takokna nang aku nggih sing dimaksud satrio piningit menutupi jati dirine karo keburukan iku anu kepriwe maksude lho, Mbah? Jadi ya, sebelum aku jawab pertanyaannya aku jawab pangapura karena apa? Dia hanya hasil olah rasa aku dewek ya. Jadi kurang kata ataupun salah kata aku jawab pangapura karena aku manusia biasa sih orang lupuskan kesalahan ya. Ya. Jadi kenapa sih seorang satrio piningit menutupi jati diri dan keburukannya? Karena apa? Karena seorang satrio piningit gue bisa melakukan sebuah keburukan untuk apa? Untuk membenarkan sesuatu, menutupi apa? Jadi cara gampangnya rela dewek sing dideleng Allah demi apa? Suatu kebaikan. Kan gue demi suatu kebaikan karena kebaikan gue tidak untuk dipertontonkan ya. Suatu kebaikan gue untuk diberikan kepada orang lain ya. Ora ditontona sing jenenge wong apik kuwi ora perlu ditontona ataupun ditidokna mari wong liya. Lah gue sing kadang-kadang sing merekna satrio piningit nggawe suatu keburukan, nggo nutupi suatu kebaikan karena kebaikan gue perlu dilakokna bukan untuk dipertontonkan ya. Sedangkan seorang satrio piningit gue memberikan suatu kebaikan gue tanpa tanpa mengharapna suatu apapun mulane harus ditutupi. Kan nih gue. Oh iya. Pertama kayak gue. Kedua, kenapa sih menutupi jati diri? Karena nek dheweke ora nutupi jati dirine, dheweke kuwi ora bebas. Ora bebas apa? Mengeluarkan inspirasi kebaikan, mengeluarkan inspirasi suatu kehidupan sing perlu dilakukan seorang satrio piningit, nggo kehidupan wong liya supaya wong liya kuwi urip luwih apik, kuwi sebagai apa tujuan yang satrio piningit mau. Pane gue, nek seorang satrio piningit mengaku seorang satrio piningit gue ora mungkin karena apa? Berarti dheweke kepengin nidokna suatu kebaikan, berarti gue anu ora mungkin menurut nyong. Iki lho. Berarti nek iki sih butuh pengakuan iki. Iya, nek seorang satrio piningit gue melakukan sebuah kebaikan, gue ora ditontona. Seorang satrio piningit gue melakukan sebuah kebaikan, gue mutlak demi kebaikan wong dia, demi apa? Kepenake wong dia. Jadi seorang satrio piningit gue nek ndeleng wong dia kepenak gue seneng mulane berusaha sekuat mungkin mengeluarkan wong dia sekang permasalahan urip sing luar biasa karena apa? Ya memang tujuannya dheweke kayak gue iki lho. Jadi nek seorang satrio piningit gue mengaku ataupun tidak melindungi dheweke sebagai seorang satrio piningit ya. Ya dheweke anak keterbatasan mengko, keterbatasan dalam melaksanakan kewajiban awake dheweke iki lho. Karena kewajiban awake dheweke kan demi wong liya. Nek wis ditontona ya. Iya. Kuwi mengko dadine anak apa? Anak imbal balike, anak tujuan iki lho. Sedangkan nek ora ditontona ya, kuwi kan berarti nulak tujuan. Tapi nek melakukan sebuah kebaikan kok dipertontonkan pasti ana tujuane. Iki lho. Dan sedangkan seorang satrio piningit ora mungkin kayak gue. Nek wis kayak gue berarti udah seorang satrio piningit karena dipertontonkan. Oh iya. Iki lho. Mulane seorang satrio piningit gue melindungi jati diri dheweke bahwa dheweke seorang satrio piningit yang berilmu, berakal sehat dan berimajinasi luar biasa dan duweni rasa sing luar biasa, duwe kepekaan rasa sing luar biasa tentang keesaan, tentang ketuhanan. Karena apa?
karena dheweke duwe tujuan sing kudu dirampungi. Dheweke dipercaya sing gawe urip karena apa? Karena dheweke duwe sifat ya kuwe salah sijine orang menontonkan ya kebaikan mempertontonkan nilai-nilai kebaikan iki lho, ataupun melakukan sebuah kebaikan harus diketahui orang lain. Nah, dheweke melakukan sebuah kebaikan pun diketahui wong dia, dheweke menganggap kebaikan gue tidak ada gunanya. Iki lho, berarti orang berhasil. Iki lho. Tapi nek wong dia orang ngerti nek nang dheweke gue suatu keberhasilan sing luar biasa dan gue hanya dheweke karo sing gawe uripe dheweke sing ngerti dan gue sebagai apa? Sebagai cambuk atau motivasi nang Satrio Bingit untuk melakukan sebuah kebaikan-kebaikan yang berurutan dan terus-menerus sebagai nilai-nilai dari kehidupan atau nilai-nilai dari sing gawe urip untuk menunjukkan bahwa sing gawe urip ke anak, untuk menunjukkan bahwa penguripan kia udu manusia sing gawe tapi sing gawe urip sing ngatur dan sing gawe urip sing bisa ngapa baik kebesaran sing gawe urip menunjukkan bahwa kebesaran sing gawe urip langka, boleh langka sing bisa nandingi bahwa anane sing gawe urip benar-benar luar biasa. Nah, mulanya seorang Satrio Bingit selalu melindungi jati diri awake dhewe karena apa? Demi tujuan sing bersih, demi tujuan sing apik, demi tujuan sing gawe urip, karena dheweke mampu membuktikan bahwa sing gawe urip ke ana, mampu membuktikan bahwa penguripan menungsa gue bahwa sing gawe urip sing gawe, karena penguripan gue ora lunga-lunga sekang sing gawe urip dhewek lan sing gawe urip sing aweh, karena menungsa gue hanya sekedar nglaksanaken bentuk daripada kewajiban menungsa gue dalam mengabdi maring sing gawe urip. Iya, berarti iki Mbah, aku tak takon maring panjenengan ke berarti nek menurut panjenengan ya Mbak ya, Satrio Bingit kan melakukan sesuatu kebaikan berarti orang mesti nganggo hal sing apik-apik gitu ya Mbah ya, berarti ya. Tetap misalnya melakukan sebuah kebaikan tapi nganggo cara sing ora apik gitu apa kepriwe? Ya, bisa dikatakan ya gue. Karena apa? Demi apa? Demi ngumpetna lho, ngumpetna jati diri, ngumpetna perbuatan apike dheweke. Dheweke rila dihina wong, dheweke rila dideleng wong ala, sebab dheweke tanpa nek wong nglakoni itu kan tanpa sadar wong kan senenge menilai dari keburukan. Iya, benar. Lah, seorang Satrio Bingit kan ngumpetna. Lah nek wong dia ndeleng Satrio Bingit kuwe contohnya contohnya kayak wong iki alabat malah Satrio Bingit semakin senang karena berarti semakin sukses dheweke Guling ngumpetna. iya guling ngumpetna terus dheweke semakin leluasa guli melakukan segala kebaikan sing tanpa wong dia sadari, tanpa wong dia ngerti karena kuwi niat daripada tujuan ing Satrio Bingit gitu loh. Oh iya, berarti. Oh ya wis ki matur nuwun banget ya Mbak ya penjelasannya panjenengan lho. Ki wis bagi aku wis lengkap. Nang aku juga wis maksud wis mudeng iki lho Mbah. Syukur-syukur ya bisa nggo nambah wawasannya wong liya itu sing bisa ngrungokna iki lho Mbah. Ya temu-temu seorang Satrio Bingit gue ora kadang mengakui jati dirinya seorang Satrio Bingit dan dheweke melakukan sebuah nilai-nilai kebaikan gue tanpa anane pamrih, tanpa anane apa-apa murni mutlak demi sing gawe urip karena sing gawe urip gue harga mati bagi seorang Satrio Bingit dan penguripan dan Satrio Bingit gue ora gadang nidokna sejatine ngrasa sing duwe Satrio Bingit gue ora gadang nidokna ilmu sing paling jero nang Satrio Bingit gue ora gadang dan diumpetna karena sing diumpetna nang Satrio Bingit gue rahasia alam ya. Iya. Rahasia alam nek dilakokna gue melanggar dari batasan-batasan sing diduweni nang Satrio Bingit lan berarti ora mensyukuri ataupun menghindar daripada tujuan iki ya. Tapi temu-temu juga jawabannya aku ke udah satu kebenaran ya. Dia hanya sekedar pendapat ataupun motivasi untuk melakukan sebuah nilai-nilai kebaikan dan apabila anak kurang kata, salah kata, ya aku nyuruh pangapura. Jadi dia udah suatu kebenaran, dia hanya sekedar pendapat ataupun bisa dianggap motivasi untuk melakukan sebuah nilai-nilai kebaikan demi apa? Demi menungsa. Kayak gitu loh. Nek pancen anak sing apik ya diarah, nek orangnya ya ora susah.
Ya wis Mbah, ya aku tetap pamit undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.